Monggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak, yang belakang mana suaranya? Sepindah maling nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu kangge masyarakat Dusun Tanjung, Desa Temuireng nggih leres. Nggih, lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa nggih mriki wau. Nggih. Nggih, wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun, ugi Bapak-bapak panitia wilujeng dalu matur sembah nuwun sampun ngrawuhaken Lutruk Buti Wijaya nggih. Kalih matur sembah nuwun kangge sabu sedaya yang ada di depan, matur sembah nuwun. Nggih, kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari semoga Kang Mas baki lagu Koyo Jogja Istimewa. Goyang bareng bersama Budi Wijaya. Rasane koyo pangan
Wilujeng dalu Mas. Wilujeng dalu ning menok. Nggih. Wonten pinten iki cacahe? 6. Nah Mas. 6 orang. Lengkap niki. Alhamdulillah. Nggih. Iki nok ngaturaken matur sembah nuwun. Nggih Mas. Dene punaka kula mungkin mon perdana nggih pentas boten. Oh niki perdana. Nggih dusun mriki pokoke wis. Dusun mriki. Mboten nate dah. Mboten nate sik ing kula. Tahun ngajeng nang maling nggih Pak Bu. Insyaallah. Oke, mantap. Nggih. Nggih, kalau wau tembangipun ning menok sampun ngaturaken. Nggih Mas, kaya kuthaku Jogja. Istimewa. Nggih. Nah, sama dengan kutha pundi niki wau? Desa pundi? Tanjung Istimewa. Istimewa, nggih. Penontonnya juga istimewa. Nggih, penontonnya nggih istimewa Mas. Mantun Jawa tetep alhamdulillah membludak niki. Nggih, niki Nggih wau. padat sangat. Langsung mewono. Nggih, request saking Mbak Nani ingkang dipun suwun. Napa Mas? Air bunga ini. Air bunga ini. Anake air hujan iki mau. Mawon. Nggih. Yuk. Nggih. Ugi saking Lambangan wau nyuwune ayang-ayang. Ayang-ayang. Sebelum minangkane pemburutan diparingi kesempatan panjenengan Bapak Panitia. Nggih. Oke, Bapak-bapak panitia menawi ngersakaken nelakan semonggo niku bapake yang batik-batik. Nah niki. Nggih, niku kadosipun mempersiapkan semua Monggo, Pak. Mas. Nggih. Monggo kasih supun. Pun boten usah niku pun minggah 1 2 3 4 Oh, nyampe. Nggih. Tidak melihat. Ketua panitia. Nggih. Monggo Bapak. Sebelum ya, ini panitia ingin mohon untuk minta waktu Oh buat iya. surprise. Monggo panitia. Niki Ayo. harus niki. Monggo sini Bung. Yuk. Mumpung ada kesempatan. Monggo Bapak, monggo. Iki kathah banget anggota panitia ini. Nggih, alhamdulillah Mas. Monggo direspon. Dan dipun Nggih. Ingkang disuwun napa Bapak? Royal mawon Pak, pokoknya pun tayo Pak. Yang mau pun tayo ngoten. Waduh. Jelas. Bahtera cinta sing dijaluk Mas. Gak iya. Iki boten napa-napa. LBWC nak tampil beda, wonten musik juga wonten gamelan. Nggih. Campur. Tetep saged nggih Mas nggih. Nggih. Ojo cacan dangdut, jaranan ae iso no. Nggih. Ibu, siap. Monggo. Sumangga. Oh nggih. Monggo. Pundi kula njuk nambah. Jadi kalian kembali bersama Budi Wijaya. Ada wong tiga. Angah hei. Niki karepong. Terima kasih Mas Demo. Asik. Mahu.
berpisah baur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Merangkai tujuan nun di pantai harapan. Ayo kok goyang lo. Dan gelombang yang datang menimpa takkan merubah haluan cita-cita. Padamu nakoda ku tampaikan cinta. Bawalah aku bahagia. Ya. Beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah baur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan nun di pantai harapan. Sawer bang. Sing gurih. Indonesia. Ngodrop. La la la, baby Cemon. Badai dan gelombang yang datang menimpa takkan merubah haluan cita-cita. Wajai bang. Asik. Padamu nakoda ku damaikan cinta. Bawalah aku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah baur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan nun di pantai harapan. Wow, Santa Bang Bahtera Cinta. Oke. Tambah malih Mas Yono. Mbak Male yang diminta apa? Yang Pertemuan Mas, pertemuan. Nggih. Ora apa-apa, main Bapak panitia yang dipahami itu Nggih. dangdut kok. Maaf, kerinduan Mas, kerinduan. Oh, kerinduan. Wis bertemu akhirnya rindu. Nggih, monggo kerinduan. Nah, pripun? Terus lagi pertemuan Om. Kerinduan sang tebal sampun meluncur.
kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu. Goyang. Ya, Ci. Sudah nomor orderan, terima kasih. Ada Sanana boy. Bareng-bareng Bu Dewi Jaya Kilo. Kilo, bocah. Gelisah, hati gelisah sejak kepergianmu. Oh tak sabar, hati tak sabar menanti kedatanganmu. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Nggih, pripun? Gantian ya. Ye. Minta Nggih. maaf, ini hanya untuk pelepas lelah Ye. kemarin. Nggih. Ngasih Gantian. kehormatan. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Guruke Pak Sri Derajat, arang-arang nek munggah. Nggih. Ye, matur sembah nuwun dari Ye. anggota panitia. Hati-hati mawon Dua jeblok lagu, niku. Ye, no. Nggih, Mas. Monggo dipun pinangkani niku wonten ayang-ayang. Ayang-ayang dulu mawon. Ayang-ayang. Ye. Nggih. Oke, Ben Aura Campur Sari kembali lagi. Nggih. Mau kan dangdut. Semonggo. Request dari penggemar setia Lambangan Nggih. yang diminta ayang-ayang. Nggih. Untuk Umi Kenti yang di bawah, sabar dulu Umi. Nggih. Heeh. Aku terima, heeh. Pokoknya Budi Wijayanya, Indonesianya. Selalu matchingnya. Waranggono dengan Ndelewu, ini Ndelewu kan ya. Iya, Wiro iya. Pradogo. Yuk Ndelewu sampun siap. Yuk, sikat. Ayang-ayang. Budi goreng Budi Wijaya. Masih tetap bersama saya. Siapa lagi kalau bukan saya? Dan
bersama Putri Wijaya. Ayo beli para tunangan. Terima kasih. Tetap bersama sayanya, jangan dibulinya. Kang Mas kowe sing tak sayang kenalilo aku kudu kelangan. Kang Mas mesti kane ngati dongaku siji tresno iki lagi duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampu tresno tatanekan dan sakit coba tane wangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yang takku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampu tresno tatanekan dan sakit coba tane wangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yang takku sliramu isih nyawiji. Ya Mas. Satu tembang ayat. Lama nggak dipakai. Aku paling aja dibully loh. Enggak. Sebangun pangudhutan dari penggemar setia Lambangan. Nggih. Yuk, pripun wonten request? Nggih niki mau menawi Bapak Ibu Kepala Desa ugi Bapak Polo Nggih. menawi ngersakaken lagon monggo. Bapak, Mas niki mau wonten panyuwun saking penggemar. Nggih. Nyuwune bojomu tak silihi. Lah, akeh sing setuju. Nggih. Nggih pun supir no. Nggih, Mas. Ini yang diminta air bunga ini. Oh nggih, ugi Umi Kendi Mas. Nyuwune napa? Nyuwune santri pekok. Oh, Ah, kali pedi wau. masa Umi pekok gak waras-waras. Yuk, terima. Oke, yuk satu tembang bojomu tak pinjemi telepon. Monggo Semangga. sikat. Yo. Dengan marah-marah lagi Budi Wijaya.
Nggih. Mas. Nggih, kula ningali waktu niki. Nggih. Mas niki diken ngaturi Bapak Polo kalian Bapak Lula. Oke. Bapak Polo. Pundi niki piyantune Bapak Polo monggo Bapak kula aturi minggaten sasana panggunge Budi Wijaya. Nggih, monggo. Pundi? Bapak Wedel, Polo niki sing awus pundi to? Ket wau kula dikengkeni Bali tapi mboten munggah-munggah wonge. Satset. Lah nggih. Ayo Bapak. Ah niki menawi. Bapak Lurah pundi? Ya langsung sekalian. Oh ketemu. niku, nggih. Ngapunten waktu niki sampun dalu. Nggih, Kalau Mas. mau nunggu hujane. Nggih. Jadi waktu ini tersita kali sang hujan. Mas. Siap. Nggih yang diminta pupusin nelongso. Nah, monggo dikasih mic. Pupusin nelongso. Kene ngopo sikapmu saiki wis beda niku to. Nggih. Oke, pun pokok kasih mic bapake. Dene. Jabat apa? Sekarang sudah beda. Kasih mic. Nggih niki bapaknya yang Pupusin menyanyi. nelongso. Lah nggih pupusin. Mbah. Monggo yuk telewu. Nggih. Spesial Bang Pupuse Nelongso. Buat warga. Geneng apa sliramu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya Rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sekling jero dodo pancen lara ati ning kepiye maneh kowe wong randune ojo selak batinmu marang kananmu kanas pupus rasa tresnamu. Putusan Kang Mas ya. Cukup samene ae. Iya. Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku. Biciku wilango saka uripku. Paribasan rangga lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresna. Iki wis dalane pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Ladrong Budi Wijaya. Yo iki lho kebiare. Aduh.
Senane dadeku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku kemas rungokno Tangis benci kemilangan sakurku Bani basan rangga lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis dalaku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu Jos Matur sembah nuwun, Bapak kula dusun. Suarane apik banget nok. Nggih, Mas. Jelas iku sering karaoke. Iya nak jroning sira kudu luas padha. Nggih. Durasi waktu kita bagi waktu niki sampun dalu mangke pinangke wonten acara bedaya. Bedayan Sekarsari. Yuk, Nggih. tinggal satu lagu mawon. Tinggal satu lagu Mami Umi Genti monggo. Nggih, tiwas tak copot. Nggih ngapunten. Semangga Yuk. santri pekok. Kok gak waras-waras. Lah nggih. Ya monggo. Buka. Untuk Mbak Nani mangke ten bedayan nggih. Oh nggih. Monggo yuk kene Bu. Semangga. Mbak terakhir santri kok. bareng Budi Wijaya ahai Wah, cuma. Gak ada Adis. senggol dong buat apa susah itu tak ada gunanya buat apa buat apa susah itu tak ada gunanya
Pripun niku. Desa Jaya Bapak Ketua Panitia niki wong pusat iki kok bingung aku Lah memutuskan. nggih. Mohon Nggih, Nek. maaf. Mas Juragan niki wong Nggih pusat. niki mboten Pripun? kenging dipengak Ayo Mas. monggo ya. Napa Bapak? Ini apa itu? Penghormatan panitia untuk Iya. undangan ya. Oke. Untuk Pak Kepala Dusun Tambarjo, ini kan cuma satu kesempatan aja. Minta izin satu aja ya. Pak Kepala Dusun Tambarjo, Nggih. Pak Kepala Dusun Temuireng, Pak Mantan Kades Bapak Derajat, Bapak Kades Merayu, Bapak Pardi, untuk ini kesempatan satu saja Pak, ini penghormatan panitia terhadap undangan. Nggih. Nah itu, Pak Pardi atau Pak Bajuri, kan? Monggo Pak Kadus Ambarjo, Pak Kadus Temuireng, Pak Anang, Monggo Pak. Nggih monggo Bapak. Lebih cepat Nggih. lebih baik monggo. Waktu Nggih. sampun mendesak niki. Semonggo Bapak. Untuk ibu-ibu ngapunten nggih niki. Nggih. Pertama niki Bu nggih, sabar mawon. Mas Yayu, monggo untuk gabung, Nggih monggo Mas Bapak. Yayu. Nggih. Ini donatur. Oh nggih. Satu lagu mawon nggih Bapak. Nggih. Tidak bisa dinyang lagi. Ngapunten. Mas. Nggih. Nggih. ya. Yang diminta Lintang Asmara mawon pun. Nggih. Lagu pamungkas. Nggih. Pripun Mas? Nggih, siap. Ya monggo dulur. Lintang Asmara. Bapaknya sendiri yang menyanyi. Angel wis. Ngapunten. Siang pangkara ratri mung eling manis sing ati bisa anduweni marang sang Yasungati. Rasa kangen anglim putih lindah bulan hati saksi upayane katan balenjani janji sapaya mukti sapaya mati hatur suwun monggo Bapak Wong ayu tresno kinaya tampa susrajun ning batenku. wong bagus antep no rasa atimu tresno
duweni marang sang Yasukasih. Rasa kangen hangim putih lintang bulan dadi saksi upayane datan belenjani janji supaya mukti supaya Leo Saverdo. Terima kasih lagi. Wong ayu tresno mungkin naryo tombo susah jroning batinku. Wong bagus antep ngrasa atiku tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan nyawa oncat saka raga yen tresno rapi sedih disana yen tresno rapi sedih disana. Wow, matur suwun, terima kasih. Sewaktu saya kok boten awal-awal mau to Pak. Nggih. Dina Lah. mangke pinanggih malih wonten bedayan Bedayan Sekarsari. Ya langsung sesek mawon, Nak. Dirimu Nggih. monggo kula aturi pantunan. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Wayahku jaran le. Wih, lo. Ya. Oh.
maju lho. Yo. Ayo manis marati yen sinawan pindho widodari ande ono bulu bocah ayu Saja sih.